Iku Gus sing sah iku sing kudu sing menghamili apa wong liya yo. Saya ono sing takok. Lha iku anakmu kok orang takok kok tenanan. Iku kok anak kawin yo sah sing ngawini ku cek sing. Cuma wong anak iki tetep ora dadi nasab, nggih. Dikawini sing zina cek wong liya iku mboten dadi napa? Nasab. Cuma kena iso husnudzon ya husnudzon, nak kena dipaksa husnudzon. Misalnya ngene, ana gosip saiki ku hamil, gosip tok tapi. Bareng dikawini Ruhin lahirnya bar 7 wulan. Kan ana kemungkinan anake Ruhin. Piye-piye aqalul hamli iku pinten 6. Berarti cek kena di husnudzoni, iki cek kena. Tapi nak bar dikawini Ruhin kok 3 wulan lahir. Mbok maksa husnudzon kan ya dadine goblok kan. Iku sowe bayi ajaib. Mergo bapake yo ajaib sehingga ora iso. Husnudzon yo butuh akal mosok. Dadi husnudzon iku ono batese. Nak lahir ba'da sittati asyurin ba'da nikah iku ono kemungkinan apa? Nasab bisa diintisabno ning pokoknya nek sing nikah bapake sapa pokoke ijek kena dihusnudzoni tapi nak aqalla min sittati asyurin lebih sedikit dari pinten 6 bulan ya ora kena dihusnudzoni. Nah tapi ana sing takok nak nyakang Gus 5 wulan 24 dina. Wah takok kok ngono. Ya nak sing mepet-mepet ngono ya nek ijek iso husnudzon ya milih. Husnudzon ora bayar wae. Lha nuduh zina iku kok dihukum to. Dihukum. Wae bangsa mutasyabihat iku. Mergo agama iku duwe adat tebak-tebakan. Dadi pangeran iku pancen kepengin manusa iku cerdas. Dadi wong ku kabeh iku diparingi napa tebak-tebakan. Tebak-tebakan iku. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi.